Mboten dados menapa ya. Menika sinten ya? Iki lak ya Menteri Sunit to. Sunit Daleme eyang. Sunit mriki tiyune iku. Nggih leres kula abdi dalem. Iki mau tekamu wong loro apa barengan karo sapa? Nggih, namung tiyang kali. Nanging sadèrèngipun sembah sungkem kaya bukti kula kunjung. Ya Ger, tak tampa bali pangestune yang tampan ana. Sanget ing pamundi mugi dadosaken Semanten ugi kula Eyang. Sembah kinarya bekti kula mugi kunjuk Eyang Sunan Kudus. Ya tak tampa bali pangestune yang tampan ana ya Ger ya. Sanget anggen kula mundi mugi dadosaken jimat. Eyang, Kepiye Ger? sowan kula ing Panti Kudus menika mboten supe beto oleh-oleh karmanipun Eyang Sunan. Gak boleh-oleh. Belah pun betake oleh-oleh lho Gusti Kudus. Janji. Njur ki boleh-oleh wujude apa? Wujudipun pelem. Pelem. Nggih. Gusti Putri. Langenan. Janji cocok. Peleme saka Demak Bintoro. Lah, pelem saka Demak. Demak kuwi kawujudane kuwi gedhi, dawa, kemplonyos balas senengane eyang kuwi. Pangapunten Gusti Putri. Lah nek wonten sing gungkiken kados pundi? Nggih. Aja semelan. Demak. Sing tak dewa saka Demak Bintoro ki peleme apik-apik, ora ana sing bungki. Saestu niku. Cocok nek ngoten. Jalaran aja nganti Eyang Putri Sunan Kudus ujiwa penggalih. Nggih, leres nek ngoten. Cocok. Ya, Remen kalian pelem nggih. Wah, seneng banget eyang kuwi. Merga kowe iki gawake eyang oleh-oleh. Ya sawetara tak sogati. Saka Demak apa Kudus? Lajeng menapa menika? Tak sogati jeruk. Jeruk. Jeruk Eyang. Kula pancen remen jerukipun Eyang Putri. Sapa tenan? Jeruk ing Panti Kudus ngaten lho Eyang. Kok kaget ya. Nggih. Nanging nuwun sewu Eyang. Kepiye Pandha? Saderengipun anggen kula sowan wonten ing Panti Kudus. Estunipun kula namung badhe tuwi jalaran sampun dangu anggen kula mboten sowan wonten ing Panti Kudus. Badhe tuwi swasana wonten ing Kudus. Ya. Ing gone Kudus ki akeh tetanduran. Dawati wis kebeneran siramu diteko, tandurane wis padha uwoh. Kae Napa sampun dipun keparengaken Eyang? ora apa-apa iki kados pundi? Menteri Sunit ji kae. Panuwun. Panuwun jan kadhe ana. Wonten ing perkumpulan ji nestakaken dawuh. Monggo. Ampun kesupen lho Yayi. Kang Mas. Jerukipun Eyang. Nggih. Monggo. Jesa. Eyang Putri Sunan. Yen biar bagus kopen. Estunipun sowan kula menika wonten ing Kawigatos. Ana pegati. Inggih. Apa? Kepareng kula badhe ngampil wontenipun Kris Kyai Bromo Citampo. Jalaran sarana kangge netenaken kahanan ingkang dumadi ing Demak Bintoro ingkang nembe kisruh. Bromo setan kopi yo ngene. Eh, Mau ngampil, nggih. mau ngampil kuwi yen to wis kanggo ya dibalekke. Nggih. Kula mboten badhe supir tetep kula wangsul. Nanging ya Nggih, menapa? tak mluke nanging ana ijole. Menapa? Ijole kowe. Mboten sah semua. Dadi siramu gelem? Kula beli. Nanging saestu nggih. Nggih. Ayo. Kula lagus. Karena pengganti. Yo gen, mantep tenan. Kan ana tak mluke. Jelas. Leres menika Kris Kyai Bromo Citampo. Nggih. Yang sawetawis kula badhe nyuwun pamit. Jalaran jiwane kula dereng rampung. Nanging bagus men. Ento kowe kangen ketemu ana eyang yo gen yo. Nah, Hati-hati yo gen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Bojoku wong ayu, Nyai Syariah, Nggih, Yai. pondok pesantren kok suwung. Hah? Nembe nayai kewajiban. Oh, Cek, raine. terus pundi Yai? Pusaka Brongot Setan Kober dikesake sing kagungan. Padahal sak menika, Cek. Berbodo. Yo saiki. Nggih, jenengan rantos nggih. Semoke bojo. Yai nek, padahal sak menika. Iya iya tak nene ya sayang. Sira mata bokonge aku bojoku. Enggak boleh. Nuwun sewu Yai. Brongot Setan Kober kula sukake Bagus Mukmin. Piye? Kok nganti pusaka kok paringke Bagus Mukmin? Apa ana ijole? Wonten. Ijole niku pelem kalih jeneng. Ya Allah Gusti, Gusti. Peleme iku gedhe ndi karo pelemku? Nggih, gedhe peleme niku Bagus Mukmin. Gedhe masalah. Keplonyos gedhe dawa. Ya. Aku wis tanggap. Pripun? Nyai Syariah, Terus pundi yaine? kowe dadi pasien ya. Nggih. Yen ana wit aduh darpengku. Kok kaya-kaya uta mripate. Wis Wis Sunan Kudus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki sing panuwun sing endi? Sing Bagus Mukmin ki sing endi kok kaya satriya pagembang. Sami bagusipun dadi bingung Kang Mas. Kula pun Bagus Mukmin. Terus kae Pun panuwun paman. Lho ronggo mentah. Bukan sami. Galak niki ronggo mentah. kok sliramu tumapak ana ing dagang lasem. Jane ngono ana wigati apa? Namung badhe nyuwun winten rawuh. Menapa to darunanipun ngantos Po Surayata mboten kersa sowan ngabyantra ing Demak Pintu. Wah iki. Iki bocah cilik sing wis wani nyampuri perkarane. Cah cilik wis ora melu-melu to, Lek. Alane napa nek tiyang takon tumpur. Ya, Monggo paman. apa sebabe paman kuwi kok ora suwan ana ing Demak Bintara jalaran rikala ana jumenengan ing Demak Bintara. Ya pamanmu Sultan Trenggono sing dadi sultan pun paman ora kastu lan ora cocok. Po Surayata. Iya. Ampun ngantos perkawis menika tundang-tundang. Ngiman dhateng kawontenan lan kawetahan kawula wonten ing Demak Pintu lan Dagen. Monggo
sakmenika sowan ing Demak Bintoro. Kon disapangsuli kok malah ngandani wong tuwa. Sedaya Kok menika pun leres paman banget. kuwi sowan ing Demak Bintoro iki karepmu ki piye? Jalaran panjenengan lan Rama Sultan Trenggono niku tasih kadang. Segera ampun ngantos sami bentak sirah. Menawi panjenengan boten kersa sowan wonten ing Demak, Nuturi wong peperangan antaripun Dagan lan Demak boten badhe rampung, Pak. Wis cacing Wis, tak melok-melok. Sliramu sak kloron rasa melu-melu perkara iki. Yen perlu aja bali ing Bintoro Demak. Katon mono ing Dagan Mas. Boten, Paman. Nilaaken gupan menika ton pamami. Ewon Dewa Surawiyata kersa nampi kula supados derek urip ing Dagan Mas. Iya. Nanging kula sampun kasampiran purbulan wasis. Suwan lan botenipun Dewa Surawiyata menika dipun pasrahaken lan Cetane kowe dina iki mati Senopati. Iya.